aja percaya ya nek awakmu ning kon ejen pas interview karo majikan, gajine gede, terus majikane ngomongnya, ora usah percaya, ora usah nganu wae kuwatir, ning omahku iki omahe iki sederhana. Terus kerjaan iki ya simpel, gaweanmu penak-penak wis to. Ora usah anu, ora usah wedi. Ora usah percaya ngono kuwi, majikan ngono kuwi. Ngapusi. Gaji gede mesti ya pekerjaannya ya beda kok karo gaji standar kok enek wae ngomongnya penak apa. Ku kenyataan. Kowe awakmu aja percaya nek interview majikanmu ngomong gawean penak, kowe mau yeco, gak nek kerjaane gak aja percaya gaji gede kok mau yeco ora ana gawean. Ora masuk akal. Kecuali nek kowe gajimu standar ya. Ya nek lho majikan ngomong ngene, gajimu standar tapi ngene, meden-medeni kowe tok. Padahal aja ning omah kerjaane pinu. Kuwi ngono kuwi biasane. Majikan sing biasane meden-medeni kuwi malahan ning omah malahan berbalik kok. Penak kok. Tapi nek majikan sing awale ngomongnya manis-manis, ora nek gawean, jare gaweane simpel, prat. Tekan kono gaweane dipleter awake dhewe diforsir kuwi ya iya. Iki sesuai pengalaman, aku iso ngomong ngene iki sesuai pengalaman lho. Aku udah pengalaman ngono iki mergone aku iso ngomong, ngono lho.